Seksa krura kagiri-giri genyolir Prabata abang nyalagar mangwuhing mungsuh aminta lawan anggra srusinga napta kadhing kalyon manubro latar Patih Mantasti kula wonten dawuh Sang Prabu Puspadenta karo kowe tumenggung Gatha Mutu wonten pandikan dawuh Sang Prabu wis krek lampit brungkat kimpul gawe gelar baris ning kayangan Jonggring Salaka nanging dewa ora cetha pangucape lamun to titi mangsa iki ora matedhake tetunggul widodari aja takon dosane kayangan tak gawe marca padha tak walik dadi kayangan Sang Prabu kacetha bilih abdi paduka Mantasti boten badhe krundhen damel sepinten bangganing para Jawata ing kayangan ketarma paduka lenggah sekeca kula ingkang badhe ngrampungi Kota marang sureng prangudani karo marom ngendano ing ngawiyat narada ngepalani Jawata suka mulat ladala iki sapa iki
Yen dewa sapa bebisikmu ngendi kayangamu? Ulun Bathara Sambu. Oh, Bathara Sambu kowe sapa? Dedya kala gatra mutu. Methuthuk wujudku kaya gumuk nanging aku pangkat tumenggung. Apa ra mbok waca lan mbok tampa? Nawala saka Gustiku Ngriwedhar Prabu Puspadenta. Wis dinaliti dening para Jawata Durandara nanging Sang Hyang Jagat Giripati ora marangake matedhake mantasaning widodari. Mula kowe bali yo. Wo, lancar. Wis dikanteni Purbawasesa. Para dewa mbatal apa kang dadi kersane Gusti ingkang sinuwun. Dina iki brungkat kimpul sakaya-oyate ngremuk kayangan dhewe. Druhun Simonon kowe sapa Mahadewa? Rambute geni kaya ngene ngobong ndas buet.
Gede dukur Bathara Bayu. Wah, kowe Bayu. Tekomu kok keri. Dinggo tutupan sing arep ngilangi nyawamu. Rina sumubang yang ngaruna kadin netraning okarapuk sabdaning kukiloring kanikara kaketer kini dungan hengkong ora kena ginawi becik kowe wadya Durandara ayo opamu wah Oke, kendel bandamu mung wani. Patih Mantasti saka Giri Wejar tak entekke nggon kowe. Apa kowe Bathara Indra? Patih Mantasti minggato gading putung igamu. Wah. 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 Tanganing samudra ngangut samudra ngangut tanpa pakut di ora kemlebat siji-siji mung lagi patih wae kowe wis gigrik ora ngerti pengpengane ratuku Prabu Puspadenta Dewa, aja tutup sekeceng wiwara matangkep kowe, yen pancen wani aja wedi-wedi ngeto capur. Napa ta mirah ingsun kowe mimpang payudan pangestu paduka Sang Prabu guling yuda nanging dewa Bathara Guru durung mrepeki aku kebangun nengga sawetawis kinten kula dewa sampun kentekan akal yen pancen mangkono sawetara lerena durung lepat kepanasan kene iki teh
Dewa Durandara cetha sepira kasektenmu kowe kondang dadi ratu ning Triloka Bathara Guru ning nyatane endi mungsuh Ratu Gajah wae kowe kaji puat mongko aku durung magut pupuk kowe kabeh lagi kridane wadya balaku kowe wis iring yen ora pantes kowe dadi ratu Triloka sing pantes ngratoni jagat telu Suralaya Suradewi lan Suranggangkara ora ana liya kejaba mung Prabu Puspadenta sembah nireng ulun kapur-puri sing murabengrat sahanan ingkang dan kanang sing tasih mawe buku sageng masiring delahan yo ngaju-aju salaju Kakang Rada luya untuk dawuh pangandika Paduka Adi Pramesti mijing rekanto ing sithik pangudal-udal inggih kakang ngantos geter gara-gara ngagung tumanduk kayangan Jonggring Salaka inggih lapet saking moganing titah ulun ingkang mapan wonten ing Giri Kawedar pun Puspadenta ing Ngrabasa Suralaya. Ala dalah yayi. Mugi kauningan bilih mboten kirang-kirang para prajurit dewa anggenipun renggalani lampak mandhegani Prawadya Durandara mapak kridanipun patih mantas dewa dene monggo kuliya. Tan monggo kuliya sisan ajur kumur-kumur lajeng bosah baseh kadibabatan pacing lan saking menika Adi Pramesti rakantuk sithik pangudal sumadong dawuh wonten ing Paduka Adi Pramesti kados pundi prayogining lampak awit menawi perkawis menika mboten enggal kasirep tartamtu jagat raya menika badhe saya horeg yayi wong-wong mangeni menyenenging nolo nolo jroning driya kang katawengan nggih Kakang Rada menawi tetela mekaten suwawi andika Kakang Tedhaka dhateng telenging wana wonten ing wewengkon Argasunya ing mriku wonten sorot pepadang wonten cahya sumunar ingkang rabas ing langit amung kewala Kakang kepangandika ngebang dumateng tiyang menika ewadene saged ngicalian karang murkaning jagat tartamtu badhe ulun paringi nugraha ingkang agung. Wala dalang ngestaken dawuh Paduka Adi Guru kemangun pamit janji.
waya nuntuna wong prangkasan sayang yen kadul saking bocah ing ukir katon kaya surya medaling ratri ing driya kang katawangan Kakang Suropati Indra kula wonten dawuh pukulun mundi dawuh Sanjang Jagat Kiripati dikaki matedhake nggrum marang Marcawada ya nggih inggih pukulun menapa kula keparengan nderek iya sira tak ganti ha Marcawada nanging durmami lelakan iki dening ulen sumurut lamun sejatine teja manter kang tuwa saking Argasanya iku ya kuwi saka tapane Sika Krasana mula kang saka iku bakal tak taliti njaba lan jerone luwih dhisik ya nggih iya nek mekaten sumangga kula dherekaken ayo metu saya ngulon meneh ya nggih Indra monggo pukulun Pandhita karya wangsit Ger wong putra Nalendra Mandura ingkang sampun boten kiranging samukawis kula menika ngantos nuwun dene ndika malah mulang muruk dhateng sangya nem-neman ingkang mapan wonten ing wewengkon mriki. Ger bejo gesang dika nggih Kang samar pamuring sukma penemban rinten dalu ngandika njagi kula wonten ngriki mboten kendhat anggenandika paring pitedah sesulang sedaya kawruh lan ngelmi tumrap kula jagat tanpa timbang kawegikan andika Sang Mahayogi kula ugi sanget bengah dene saged cecaketan kalian Brahmana linangkung kados andika penemban
Nuwun sewu. Temtonipun benjang menapa dika ngregem pangwaos Mandura awit sakmangke menika kedah wonten ewah-ewahan enggal ingkang tumuju dhateng bebener miwah adil wonten tetembungan Jagra Angkara Winangun Sarjana Marjayang Westi Puwara Kasup Kawasa Warsita Jraweda Muni Suradira Jayaningrat lebur dening pangastuti Sura menika tegesipun wani Dira menika kendel Jaya menika unggul ing rat menika ing jagat kejawi lebur dening pangastuti dening cipta ingkang wening dados pangastuti menika tegesipun panembah menika cipta ingkang wening mboten wonten cipta ingkang mboten wening menawi cipta menika kedahipun wening wingi mila pangastuti menika panembah nggih inggih panembah lah ngaten nggih wontenipun kula enggal ngajeng-ajeng benjang menapa negari Mandura dipun cepeng dening nem-neman ingkang Sembada Wiratama njawilan lebetipun sentosa adegipun boten jumplang trajuning adil lan hukum menika temtunipun kedah setunggaling nalindra ingkang wicaksana njawi miwah lebetipun nggih inggih kula namung pasrah dhateng adiling kodrat kewala awit Gredhaning ati mboten wong bedah kuthaning pasti budidayaning manungsa. Mboten saged angungkuli kurbaning karya jagat. Mila saking menika sedaya kula namung gumantung dumateng kodrating gesang kula. Benjang menapa anggenipun ingkang Maha Agung maringi nugraha dhateng kula. Wah nggih. Ning kula namung mling wanti-wanti nggih. Mugi-mugi menawi jengandika benjang ngasta Nyakrawati Mbau Denda kula atur enget dhateng reng ngelmu kasampurnan kenging menapa setunggaling ratu kedah eling dhateng kasampurnan mongko kasampurnan menika lak panjing suruping pati kawruh asaling manungsa lan ugi darmane manungsa ugi wangsuling manungsa dhateng jagat kelanggengan penemban. Oh, mila menika kasampurnan menika rong tataran ingkang boten kenging dipun pisah. Inggih menika sampurnaning urip kaliyan sampurnaning pati. Kalih-kalihipun menika tingalipun benten. Wong sampurnaning urip kok karo sampurnaning pati menika ora benten. Nanging sejatosipun menika sami. Yen ngudi kasampurnaning pati uripe ya kudu sampurna. Nek uripe mboten sampurna, mboten badhe saged manggih mati sampurna. Mila ratu ingkang mekaten kala wangking dipun betahaken nggih. Soroting bandang sumuluk madangi Jro pasarian ngenani wadana katon ramu kang kalingan ngrangan kang jamanan kong sumungkem kuling aduh panembahan upamita kula menika sakmangke upaminipun kedah pejah kula purun pejah nanging merjaya paduka penemban saking pitaya dhateng paduka Sang Mahayogi nyata paduka mustikaning para dewa.
Marem ulun. Marem tanpa upama lair terus sing batin njaba jero. Krungu swaranira kula pakrasana. Mantep jroning rasa. Kok njaluk pati nek sing mateni Dewa Minulya titis kaya adimu Narayana. Ya wong jeneng wong wis mahas ngasepi bangun tapa nggonmu tarak brata tetaunan ya ora mokal ning titis pamawas muga kaya adimu. Kula ger sira mustikaning para satriya pantes dadi jagoning dewa. Mira ingsun prihatin Mas Pogong ngidil Pak Sinaroja kakrasana disusul adimu Narayana lara ireng Permadi iya bekti kula iya bekti kula bektiku pukulan ya kabeh tak tampa kemak Petruk sing nuntun Bagong Dewa kok ya gatekke wong tuntun-tuntunan. Tak kira sing digatekke ora awake dhewe sing tuntun-tuntunan ngarep kae mesti ya dilirik. Nang dheke ora wani ngelekke. Dewa kok dheke. Kowe aja mbanyol dudu wancine. Kartika Daya. Apa, Ndra? Kartika Daya ki ora wancine bintang tamu. Tembung apa? Pukulun sanget boten nginten bilih. Kadang kula sepuh mapan wonten mriki malah sampun kalian paduka pukulun rada ya. Ulun wis bangkit sumurup njaba jerone. Lekase kadangira. Kakrasana pancen iki mustikaning para satriya. Kaning para satriya dohor. Ya ngono kuwi wong nek ora pengalaman. Wong nek ora tau nabuh ngono kuwi. Masa ora tau. Ya salah ora kok kabari. Tak kabari ngono nek awor LG engko padu. Oh, kuwatirku nek padu. Pukulun menapa paduka badhe lanjut. Ora. Sira ulun dadake jago. Munggal marang kayangan Jonggring salekana mungsuh. Wujuding ratu gajah Puspadenta. Karo pati Mantrasti Sekti Kalintang. Aduh, pukulun ngestakaken dawuh Narayana ayu tak kanthi Permadi melu.
ngarsa madangi jagat tuk mungup-mungup aneng sapu cahing wukir marbabang sumirat kena soroting surya megolan gunung-gunung kowe sapa dudu dewa aku dudu dewa Raden Kakrasana putra Ratu Mandura patih Mantrasthi yen kono mungsuhe dewa apa truk weh gede tenan iki kowe ra wedi truk ora sirku malah arep oe ane aku gedene semono eneng apa ta ya ngingo oi domongi kok gede kok cek ora kaya lumrahe kae lah piye? Entek-entek lulang jamu. Entek-entek lulang. Lho, gajah ki nek duwe lulang ya duwe. Ratu mesine gedhe lho. Wih. Sandangane neh. Wah. Nganggo cunduk gelung keling. Wah. Wah, kopiahe ki werna-werna. Grodane ning nggon dada melet. Wah, nganggo sabuk epek. Tek ra kerisan yo. Ya somben pisan-pisan ya kerisan. Mosok gajah kok kerisan. Kowe nyapa to? Kowe kok kaya entuk dolop to, Gong? Tak kira obi. Wah, anak-anakmu ning kono. Wes aku ora matasi truk. Hei, kowe gajah. Iya. Aku Gajah Prabu Puspadenta. Wah, Puspadenta truk. Gajah-gajah kowe tak kandhani jah. Mripat kaya laron, siung loro kuping gedhe, pathik nganggo tlale. Pathik nganggo tlale. Buntut cilik tansah kopat kapit. Lah nek putuku ke urung beteh kok. Tak kon nembang sikil kaya bumbung. Der. Piye to kon? Sikil kaya bumbung. Wong lakumu megal-megal. Ning urung. Kowe Panakawan.
Aja ganggu gawe kowe ngina marang aku najan kewan bebrangkangan. Nanging aku iki dititake dadi ratu. Aja meneh mung dapurmu lan daramu lama ing titah sing jeneng Kakrasana. Ratu-ratu ning Dewa Bathara Surapati wae ring karo aku. Dewa, kowe aja mung nyambat bayi wingi sore iki, ayo nono puspa dengko. Kowe sing jeneng Kakrasana. Kowe sapa? Prabu Puspadenta ilang nyawamu. Ayo Gong. Wani perang aja rame-rame. Kowe yen gelut karo aku aja nganggo kono kuwi. Petruk karo Bagong. Kukutana Gamlang. Lah wong kono ora njaluk kaya kowe. Lah sing muni ya cangkepe ngono dhewe. Nek ora diwiwiti karo apa mburi ya nyambung. Parat jebol dadamu, wah. Sana aja mbok pateni. Aduh, lajeng kados pundi betha tenilate. Wah! Kenging menapa mboten pandipun perjaya aja dipateni. Iki wis ora bisa guneman, ora bisa caturan satataning janma. Inggih kula. Lajeng kepareng paduka, iki wis teluk marang sira, manjing dadi titiam dados tumpakan. Aduh beja kemanangan Kakang Mas Paduka kagungan Dwiada ingkang semateng agengipun. Kowe ora golek titian to, Tru? Hah, sing tak tunggangi sapa to, Kang? Wong
Wong iki nyawang aku ngene senek kok. Nek mbiyen sik golek tunggangan. Sing arep ditunggangi angel. Kokean persyaratan. Kuwi dagelan meneng kok. Nyapa terus. Iki nyapa lho. Rujak tekan, rujake wong ora legan nono-none. Awan-awan ana mejana nyamikan ala bapak. Yen wong legan ora wurung dadi rasanane none tangtung celali lho. Ya ini barang yo metu to kok. Wis ben. Yo dirujak. Rujak pramuka. Kowe mbok jujuk kono ya kobong. Urutane ra ngono. Iki dagelan sing kena dhisik. Sederek Bagong kula aturi kendel nggih, kendel ki ambak pun yah keten kok. Kula nggih selak mantuk. Omahmu ngendi? Terus Mojokerto sing ngidul ta puwet kowe. Pawacet. Ngomong pacet pawacet. Ini Bali yo gununganmu sing loro tinggalan sisan. Ora ragon, kedimu ora jaman. Wes padha ta wis teluk ngger. Kok krasana? Lho wonten dawuh. Sira wis dadi pangeran Dipati Anom. Sengko bakal kawisuda nglungguhi keprabone Kang Rama. Inggih. Uga ulun paringi tetenger Prabu Baladewa. Dadya bebalaning dewa ingkang pengpengan dasar ulun paringi nugraha wahyu Yuswa Widada. Sampeyan kok mboten kleru. Wong Trimanggala kok Yuswa Widada. Iki Yuswa Widada, Yuswa ki umur, Widada ki rahayu, tegese iki umure dawa. Ora ngandel titenono, kok rasana besok nganti sak bubaring Pandhawa isih urip. Wah, sandangane. Gawe mongkok sing gawe. Inggih ulun ya. Dijuluk Prabu Baladewa. Ih, ngaturang titiamu Puspa Denta ya. Gong. Gong. Lah kowe iki omong kok gong kok. Gong ya gong. Gong ya gong. Wah, mantep tenan ya. Bulan kondur makayan mangsa bodho, jagat Mandura ya. Paripurna. Mendung sumilak amadhangi negari Mandura.
Sangka Krasana Prabu Baladewa mustikaning para titah. Mugi-mugi tulus hanjayeng bawana.